Sedaya rahayu rahayu mulyaning jagat ingkang kula hormati para guru, para sesepuh, para pinisepuh, para rawuh ingkang dalu menika. Ingkang kaping pindah menika kula ngaturaken pangapunten Gusul, kula telat sanget niku. Tak dirasani Gus. Oke. Pangapunten sanget menika jam 09.00 langkung kali dosa nembe dugi saking ziarah Wali Songo. Pas kebetulan niki dalu wonten hallipun Raden Santri Mbah Ali Murtado wonten Gresik niku. Terus nyujuk teng Nyai Ageng Pinati nggih hall siksan niku wis kebendung niku. Kebendung. Kali rencang-rencang cepetan iki aku ono acara nang gone Gusul ngeten kula. Anggone sedang mati. Ngantos ndugi griya adus-adus langsung bablas niku mriki. Lah kok sampun khotbah saking Mbah Kloto. Pangapunten saged Bapak Ibu mboten niat kula sengaja sok-sokan teko telat ben koyok lah. Mboten saged nggih. Pangapunten. Ingkang kaping kalih pangapunten sangat sedaya menika paling nggih sampun apal nggih tentang mantra Weda menika utawi Kidung Sarya Ayu saking Sunan Kanjeng Sunan Jogokali lek sanjangi Gusul menika. Jogokali menika. Nah, nggih. Kula dipeksa kalian Gusul wajib ndugi nggih amargi panjenenganipun guru kula nggih. Guru spiritual wonten tuntutan hati nggih sedika Gus menika bilih mangke kula kundur rumiyin Gusul pangapunten sanget mangke jam kalih kula jujuk wonten Jogja kebetulan benjang injing wonten maca 4 anak wonten Kraton Jogja menika. Dados mangke jam 3 kula langsung berangkat kali rombongan. Terus kula mangke kunduriin Gus. Pangapunten saged. Nggih. Pangestunipun sedaya Bapak Ibu. Lan kaping terakhir pangapunten sanget kula mboten napa nggih ngurui mboten. Namun kula kedapuk kalian Gusul niki maos mantra Weda utawi Kidung Sarya Ayu. Monggo supadosa ingkang khususipun ingkang dalu menika badhe ruwatan bilih samangke sageta disingkiraken saking bala, ditebihaken saking cilaka lan loroipun ditebihaken lan diceketaken kalian rejeki ingkang saageng-agengipun. Kita sareng-sareng yen saged sumangga pelan-pelan wonten Kidung Sarya Ayu menika. Minurut tiang-tiang spiritual Jawa, mantra Weda menika Kidung Sarya Ayu dipercados sakral, dipercados ngoten lho nggih. Masya mboten alah wong mek kidung ae iki mboten napa-napa ngoten. Namun niki isipun sangat napa nggih penyetuh kalbu lah ngoten nek menurut kula mekaten. Iki kula waos versi pakemipun Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat.
Dados wonten ingkang kata-kataipun mangke benten nyuwun pangapunten kula ndamel pakemipun Krido Mardawa Ngayogyakarta Hadiningrat samenika. Kidung Sarira Ayu Dendang Gula menika. Kasumangga. Ana kidung rumeksa ing wengi teko ayu luputa ing lara Tudna ing bilahi kabeh jin setan katan purun paneluhan tenung tan wani miwah panggawe Allah gunane wong luput Agni Atemahan Tirta maling ardo tan ana ngarah ing mami dudu pansirna sagung panca baya samya bali sakatahing ama amiruda wedi asih pandulune sakehing praja luput kira-kira panwo sakalir saliring wisatawa satu kurdo tutut kayu kaing lemasanga songeng landak guaning mong lemah miring pake poning merah paku paaning warasa kaler nadyan arjo mian segoro alas temahan rahayu kabeh sarwa sarira ayu
ing widodari rinet sing malaikat sakatahing rasul pandadya sarira tunggal ati Adam utekku bagindo esis pangucapku ya Musa napasku Nabi Isa linwe Nabi aku pamiarasaning wang Yusuf ing rupaku reke Nabi Dawud swaraku yang Sulaiman kasepten mami Ibrahim kang anyawa Idris ing rambutku Sayyid Ali kuliting wang Abu Bakar getih daging Umar singgih balung bagindo Usman sumsumku Fatimah kang linwe Aminah kang bebayuning anggo hayuk minangka ususe sakehe wulu sarira tunggalan nabi cahyaku ya Muhammad panduluku Rasul winayungan Adam Sarah sampun jangkep sakatahing nabi wali dadiya sarira tunggal. Matur nuwun kasampun kalajeng menika Kidung Sarira Ayu utawi Kidung Mandraweda saking Pupuh Dandang Kula saking kawula agungipun pangapunten. Rahayu, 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 rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Agem Gusul.